ora lidok ujare wong daplok. Iki sing ngrusak wewangunan. Kowe bangsane ngopo? Aku bangsane Gandharwa. Sopo jenengmu? Jim Dandang iku. Sopo kowe? Bratasena kekasihku. Bratasena. Ora kulak warta ado pangrungu. Sing mbok rusak iki mau papane para Gandharwa. Akeh Gandharwa sing kapitunan. Urungna setyamu. Aku gelem urung akeh setyaku yen wis rampung. Wah, sugih kendel Bondowani. Kelakon kowe ngrubahake kekayon dene Wonomarta yen kowe bisa ngasorake para Gandharwa bangsane dhewe kaya maju kraya enak. Wah, iki margane patimu. Wah! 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 Ah! Wah! Oh! Kula putrane ingsun sirahe kuwus wanti pisahan jenenge wang yo kuline ngarep dipecik sironeng praja suwiteng narpati nanging tawakat wang yo kata bagi anakku ngger Bratasena Prabu Kuntiapa priye pawartaning Gunira ngadhep ana ngersaning Kenwu Sang Adipati Dastarastra Prabu Kunti antuk pangestu aku ditampa kelawan Adipati Dastarastra dina iki aku diparingi liru dijoli dudu kamukten negara Ngastina sing diwenehake aku nanging aku iki diwenehi sarta dijoli wujuding alas ingkang sinebut Wonomarta ya alas merntani langrang indriya mangungkung kanduan rimang lerena tanpa kanin yen tantu samengku sandyah utama
Bratasena mbarep Kakang Popo. Duh atiku di aja sumengko, aja seneng rasane atimu. Sira pinaringan wujuding alas kang sinebut wana marta kuwi dudu papan kamulyan, dudu kamukten, nanging kuwi papan pengalapan, kuwi papaning para Gandharwa jin setan priprayangan. Mbarep Kakangku, kena apa menungsa wedi karo demit, kena apa menungsa wedi karo setan. Menungsane sing kudu ngalahake karo demit, ngalahake karo setan. Aja gugu tuwun. Kowe wedi karo Gusti sing paring uripmu. Wa sing wigati dina iki Prabu Kunti pengesta ora aku. Tak estoke dawuh pangandikane Watipati Dhestharastra. Bratasena pancen bener yen to kuwi papan gawat kliwat angker tur wingit, nanging kabeh kuwi gumantung ana niatmu. Yen to pancen niatmu tulus ngono bakal ngupaya kamukten, nanging jroning atimu kuwi aja mung muktekake diri pribadimu lan kulawargamu, nanging pikiran kabeh kawulamu sing padha ngenteni tandang kridamu kuwi lho Bratasena. Ya Prabu Kunti lagi. Lan dina iki Puntadewa Permadi biyantunen kadangmu Bratasena, malah kowe aja ngendhoni manuta kelawan kadiwasanmu, manuta kelawan kekuatanmu. Ora keteng kowe nyekleki pang sing cilik-cilik merwa tumandang. Mekaten Kanjeng Ibu. Iya, inggih Kanjeng Ibu, badhe kula istirahaken dawuh paduka. Dinten mriku kula kedah nderekaken Kang Mas Bratasena. Iya. Sing padha ngati-ati ya ngger, sing tulus rasane atimu. Wong golek kamukten ya kaya ngono kuwi abote. Ana tetembungan jer basuki mawa biya kelakone panjangka kudu nganggo pitukon pangorbanan. Sing tulus estokno dawuh pangandikane swargi bapakmu Prabu Pandhu. Yen kowe wani ya aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani, wis kowe budal tak pengestoni ger anak-anakku Prabu Pandhu. Mulan para Yanarasuna Bratasena aku kok mbok junjung dhuwur temen. Prabu Kunti, aja kurang pangapura manane kuwi tak umbulake. Aku rumangsane anakmu ora iso ngajeni karo wong tuwa luwih-luwih karo ibu. Aku ora iso basa, ora iso nyembah. Mula tak umbulake Prabu Kunti, mbokku ya ibuku sawangen. Jagate anakmu Bratasena iki jejeg apa daya, yen pancen jagat iki jejeg jagakno rampung kon kumbatati wana marta. Ewa dene pancen jagat iki doyong jagakno, aku mati yen tengah ngalas ora kena dikukuk. Ya kok menawa karis pisan iki anggonku sumpeng karo ibuku. Anakku nggih Bratasena, manut panyawange ibumu
isi ngadeg jejeg jagatmu manter tejamu nyodo lanang ya mung wanti-wanti welinge ibu mestokno ya Bratasena iya piye upamane kowe perang kowe menang kalah kowe aja sumban nek kowe menang aja umuk nek kowe kalah aja ngamuk Bratasena ya taisake dawuhmu babu pundi sigra mangsa risang tayu siwi uritu mungko manembah angler boyo kontak angler boyo mesti nimbang ngungkal gunung Bimota gunung sekarang boyo Katot yang Bratasena kampuh poeng bangkin tulu ati sarira kula tumung godhek wong simbar dodo yang ngandika kumaleker kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen mari jegrek yayah tugu Sinukarta niki Sang Bratasena dupi muat maring wana marta alas gong liwang liwung wreksa gurda menyang mandira tepung maru gunung pepuletaning pangsambung sumambung katempu ing angin pating grot pating jretot suarane anggegirisi madyane wana sinela rawa-rawa jero papane lintah pacet ula diwa lemut ganggo laler wilis pinggire katukulan ron kemadoh rompyo sumamono kembang rawe grubung kayu ingas sedaya sinung glugut wisa kang tuwang gateli nadyan makatena dhateng ngendhoni yase Sang Bratasena dene rarsa Bapati Wanamarta kekayon ingkang ageng kabedhor kabarba ingkang alit-alit rungkat katut sak oyot-oyote nganti bubrah langkrah candrané
yaksa kula rumpari sedeng Narendra yaksa laku kang malwalya ingkang gambira marang angidetiyo Patih Jimabang iki inggih kula Pramban menawi gati apa layu menunjang palang ngaturaken kauningan wana marta kelebetan tiyang Majnun
wong Majnun ki wong edan. Inggih. Buktine apa? Ngrisak wewangunan. Kekayane ngageng-ageng pun rebahaken sedaya. Sela ingkang ageng-ageng pun dungkari papanipun para Gandharwa morak-marik. Jenenge sapa menungsa mau? Manut pawarta ingkang kula tampi nami Raden Bratasena. Ora pati Ndugamana. Danduncana apa Kakang Anggara Parna. Awan kuwi damdarat. Nggih, wonten dawuh Perempat. Coba perkana satriya iki. Yen kena elekno, yen wadine ora kena, purbane pasrahke kuwi ya aja padha melu-melu. Pati Cimaban ana wong mlebu ngalas sasuwene aku iki ngreksa Wanamarta iki durung tau eneng menungsa wani mlebu jroning Wanamarta. Aku terus kelingan dawuh pangandikane Pengkulun Mang Bathara Indra sing yasa kraton Indraprastha. Wanamarta ki neng biyen aku sing kadhawuhan ngreksa lan kabeh para Gandharwa. Dawuh pangandikane Pengkulun Mang Bathara Indra kala mangsane tembe Indraprastha iki bakal dadi papaning para satriya kang mantep utama ing budi. Wah, kok kayak iki ya. Ya, coba tak kambate kantor sawange saka ibu.
ngampur mangampur wurwuran pengarane ngajurit kemaguru gongso tetekaya tutulung warpantri tempurong goedi rekata ingkang wajalayu sepi wah ora litok ujane wong daplok iki sing ngrusak wewangunan kowe bangsane ngopo aku bangsane Gandharwa sapa jenengmu Jim Dandang iku sapa kuwi Bratasena kekasihku Bratasena ora kulak warta to mangrung sing mbok rusak iki mau papane para Gandharwa akeh Gandharwa sing kapitunan urungno setyamu aku gelem urung akeh setyaku yen wis rampung wah sugih kendel Bondowani lakon sing ngrubahake kekayon dene Wonomarta yen kowe bisa ngasorake para Gandharwa bangsane duwe kaya maju kraya nang wah iki makane patimu
Tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Wana Margana wah 12 wah sing jeneng Bratasena tandang kridane teledhak medeni satriya iki nganteme arang-arang wah temojo tenan apa meneh dupane yo ya aku ora tak wedi maju tabrak do bantengan saling keprak mas Pokok yo ora tertib. Gua kulit gedang sak nggon-nggon. Oh.
Broto sajane Gandharwa. Wah. Ora kena senengku gampang manusa iki. Jem dan darat, ayo nono. Ayo, aku kadang mudane kan Mas Broto sira sapa kuwi? Raden Permati. Wah. Klemar-klemer. Klular-klulur. Midak penting ora telek. Kuali. Maju para kaso. Piting pedhot lambungmu kowe. Pusakaku keris Kyai Senggol Modot
pamer keris. Kerismu mung sak godhog tari, ora bakal ngedasi kulitku. Yo. Yo. Yo, us, ya. Yo, ngene iki akeh ditiru. Cacahe niru ngono tak jeleding ta. Nek ora nyanggonku nggawa gula teh ra kecekel. Pijojo Bang mawingo-wingone troko jak ngundarandir Wetananira branang dudu karepe dhewe ngumbar kaprawiran para Pandhawa waspadakno aku tetungguling Gandharwa Ngendraprastha Dandun Jana aranku kowe kuat nadai pengabaraku pedhut kang mawa wisa sembah lamamu. Lakon lumpruk ora gamu tanpa kekuatan widayane kasektenku pedhut kang mawa wisa. Ayo sambat-sambato kowe Bratasena. Ewa dene pancen kowe gelem mundur urungna setyamu tekan sumene wae kono babati wana marta kowe baliya kowe tak warasake. Timbangane aku waras nanging ora rampung pangaryan aku pengen mati apa jeneng alas kene
kabeh ragane gadhong bangsa iki Manggala. Ora salah patene kelakon mati ngenes kowe ning kene. Miyong ambreng kati kawruaning kaswase aneng marga amalakun risan kunto metrat moco langgang alungati surya mangrang samaya umyos amara wayanto toplas. Wangune iki wis temeka kala mangsane Wonomarta. Ketitik para satriya wis mlebu ngalas iki tegese para satriya iki dadi dutaning adil, dutaning Gusti. Satriya sing kebegan kautaman. Wah, ya nadyan to kowe diwenangake bakal entuk kamukten nanging kowe ya ora mrucut saka pacoban kowe bakal tak teter kaprawiranmu dhisik Gus. Kepada yang terhormat, berhubung ini ada pengumuman, kepada yang terhormat Bapak Tony Yusna beserta istri Ibu Rosidah Jalan Karyawan segera pulang, penting karena ada permasalahan di rumah yang harus diselesaikan. Mekaten mugi dados kawuningan Bapak Tony lan Ibu Yusna Sato garwa Ibu Rosidah Jalan Karyawan, monggo ingkang kundur pikantos menika dalem wonten kawigatosan ingkang langkung penting pun.
Espunira kamanungsan kamanungsan sawanya gendreng memanis liringe dikamantyan keni sing ujwala kongas singa mulat leban pranto ya jagat diwa bener ya jagat pangestungka ya lan tak kedhepake Kang Mas Bratasena apa boleh iki kena kemayaning Gandharwa duh Kang Mas wonten pundi lenggah paduka Kang Mas Bratasena bapake bareng su lakune keipit-ipit kaya lakune sinden. Lho Pak, wonge kuwi. Kowe sing nyidra ndaraku Permadi, ayo. Ngaku apa ora? Kowe ngaku apa ora banget aku ora ngerti karo dapurmu ngono. Ya ora. Kowe kuwi jenengmu Jim Anggara Parna. Biyen nalika kowe urung caket karo Bathara Indra, kowe jenengmu Jim kuwi lawuh, kowe kuwi pendhitaning Gandharwa. Bar kowe duwe kepinteran gawe wewangunan, kowe disambat karo Bathara Indra, kowe cedhak karo dewa. Kowe didadek kersi. Tekse uripmu padha karo derajating dewa. Kowe dijenengke Jim Anggara Parna. Ya ngono apa ora? Ayo kowe ngaku ora? Jan wong liyane mbok apusi kenenge, kowe aja ngapusi karo diangkele wong tanah Jawa trembelamu. Ayo ngaku apa ora kowe? Aduh Kyai, nyuwun pangapunten nggih Kyai. Mboten wonten ceceking manah kula badhe damel piyawon kaliyan Raden Permadi. Ayah. Arep gawe cilakane ndaraku. Tujune konangan karo aku. Lah nek ora ndaraku arep dadekke apa? Setan berkarsaan. Loh, lah kok sampeyan? Alah. Sampeyan wonten mriki. Lho kowe iki sapa? Ora tepanggring to sampeyan. Oh, alah. Ora kowe iki janjane sapa? Lho lah jam udu ding. Kowe ngrempet-ngrempet tangane kok bolane udu. Kowe lak wong kowe lak sing ngejok batal kae to. Wandamu yo ngono ngawur ora. Ayo Anggara Parna, daraku mbok balekke apa ora? Ora mbok balekke, aja takon dosa.
ngapunten inggih Raden, sampun ngantos klendhing penampi. Raos kula mboten wonten raos memengsan, kula kepengin kekadangan. Kowe kuwi sapa? Kula ing Sudyamastani. Kula Jim Anggara Parno. Ki Lurah Badraya sampun ngertos kaliyan kula. Nggih Den, niku nalika tasih dadi pujanggane Gandharwa jenenge Jim Wilamuk nggih niku wonge. Walah ngene iki kowe ta, Mbok? Mampir ya, Mbok ya. Mbok kendi. Raden, nyuwun pangapunten nggih Raden. Estunipun kula wonten mriki menika kadhawuhan Pekulun Wang Bathara Indra. Persajan kemawon Pekulun Wang Bathara Indra menika yasa kraton wonten Wanamarta dipun paringi tetenger Ngendra Parahasta. Inggih Ngendra Prasta kangge tetimbanganipun negari Ngastina rikala semanten. Lah rikala semanten Pekulun Wang Bathara Indra menika dawuh kaliyan para Gandharwa kula ingkang kadhawuhan mangun negari Ngendra Prasta sakmangke sampun dados dawuhipun Pekulun Wang Bathara Indra. Anggara Parno, Ngendra Prasta iki tembine bakal dadi papaning para satriya ingkang mahambek luhuring budi. Iki tunggunen dhisik kabeh lawan para Gandharwa ben aja ning tangan jahil sing bakal ngeridu kaendhane Ngendra Prasta. Lah Raden, saking raos kula kok nggih namung paduka Raden Permati sakadang ingkang wawi badhe ngrenggani Ngendra Prasta. Mengkono Premban inggih. Lah minangka tandha katresnan kula Raden dumateng paduka, monggo kula aturi nampi paduka kula caosi pengenget-enget pusaka wonten 3 katampi Raden. Pusaka iki apa wae Penemban? Nah, kauningan Raden ingkang menika dipun wastani Sela Timpuru utawi Watu Timpuru. Sinten kemawon ingkang kenging kemayaning Gandharwa mangke kula aturi ngusapi Sela Timpuru menika tartamtu badhe wauya tengah jati. Lah banjur wujuding cupu. Menika wonten cupu mlebetipun wonten lisah. Dipun pestani Lenga Pranawa. Lenga Pranawa menawi dipun sipataken wonten netra panjenengan badhe priksa wujuding Gandharwa. Ingkang wujud sada saler menika dipun pestani Oyot Dayura. Mangke menawi panjenengan sampun priksa wujuding Gandharwa menawi sabet Oyot Dayura, tartatu badhe lumajar ajrih kaliyan paduka Raden. Mengkono Premban inggih. Namung sampun sanget-sanget anggen panjenengan dewa-dewaaken menika namung pusaka menika gaman menika namung piranti pirantos salebetipun paduka Raden netepi darmaning kasatriyan. Nanging sedaya menika kala kawon kaliyan adiling kodrat menawi kodrat sampun datengi pusaka ampuh menika mboten wonten dayanipun. Kawon kaliyan pangwaosipun Gusti ingkang akarya jagat. Mengkono Premban inggih. Monggo dinten menika paduka Raden Permadi kula aturi madosi ingkang ngraka Raden Bratasena ingkang kenging kemayaning Gandharwa. Kula aturi ngusadani pundi pusaka menika ingkang saged tumama Raden. Iya Premban.
Jago kluruk rame kapiarsi kalmu pandeli anjrek kawanan ing semune wetan bangsulakipun matandani yen bangune jing rembulan wus kumlewang sakwoning gunung ing padesan wiwite Kang Mas Semban kula Kang Mas Brata sina mboten nyana menawi paduka kenging kemayaning Gandharwa. Wah, jlampro prabati. Mati aku jlampro. Yen aku ora entuk usada sisip sendiri. Aku mesti bakal tepekaning pati. Lumpuh aku tanpa daya. Kang Mas sampun waspada sing penggali. Kula ingkang badhe maluyakaken paduka Kakang Mas. Rasa madu sapa mono kang kuncung liring ira mirah manis maati malakung ngiring tuwa sayang terto boyo ingsun temamati wohan sungsang lung semongso lamun kasetan tinoy wah jlampro malah kuwi duwe pusaka ampuh entuk pusaka saka endi Kang Mas menika peparinganing Gandharwa wah Gandharwa wene gamat mangkir wijen Kang Mas Gandharwa menika inggih wonten ingkang sae boten sedayanipun awon wah ngono inggih Kang Mas yo rewang-rewang aku rampung ade diri kumandul ngepang kebet-kebet sirawa panmelu sedhik Pandhawa tanana tumut nengge santen manjaya
minta nagri Ngastina sepalihipun ruru ambelasa wakatone Bratasena wina wong ing dewa kawistara bisa waluya temah jati temah mulya Kakang Yudhistira aja enak-enak kapiyenan